Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel Dimas Seda, channel Jawa Se Joni. Oke guys, nanti hari ini WT bakalan gawe konten lagi. Setelah WT gawe konten cawet WT pernah apa apa gimana? Apa ini? Biasa jalan-jalan sore. Bapak lo ya. Jadi selendek nama tengi. Pentol. Karo iki berasa ijek, guys. Nenek-nenek di jalan kita uncali aja. Culek jer. Uncali beras. Uncali beras karo dhewe. Wis guys, yo langsung kita perjalanan dulu. Golek. Kok dhewe aku malah ngombe. Nyapole. Kok iso ayo, guys. Aku malah ngombe. Kok iso? Yo kowe sik tenang, ayo. Eh, apa? Baik tak kayak iki. Baik di. Iya lah. Bu itu. Ilang jo. Iya kayak ono to. Penjual jamu guys. Kita kasih saja. Ini bu. Aku tak selama. Iya. Oke. Okay. Beras jamu bah. Iya. Paitan. Tapi jual beras ya. Enggak gue duit. Iya. Gak apa-apa. Lo. Ini buat jual donatem. Lah iya. Ayo, jadi siapa yang tega? Aku baru nih. Kau pengen lebu, kau mau lebu? Kau mau lebu? Kau mau lebu? Kau mau lebu? Aku es lebu terus. Paitan, Paitan apa? Kau paitan jam? Oh cucu? Ngapo? Ngapo? Yo es nih paitan apa ya aku yo? Orang kopo. Orang kopo. Cak nom kok? Ge. Mayang, yuk kue sih. Saya lagi magang. Ketuanya siapa ketuanya? Ketuanya. Ketuanya aku. Iya. Iya, kayak mana gak dibawa? Iya, yo. Yo. Bu, lo dek pengen aneh bu, gak? Kan saya numpak becak nih kok, enggak toh. Batu. Bareng ngombe, aku tiba. Iya, lintangan yang harus mendem. Mendem gak ya bareng ngombe? Udah, nah, okay. Orang guyon jamu nembus sing marek guyon. Lah iya. Ajare jamune jenengan iku. Iki gelasnya gede Mas Pak. Nggih kolopo apa bojo apa. Iya kae condor ngono. Lah iya, kaji. Kuwe. Nek sak aku kangi. Ya sedu besek yo. Niki rasu botol mawon, botol mawon. Nggih. Wala. Selokiye Bu nek Bu. Kasih iki. Seloki. Eh, ijol kanan gak obah? Gak obah. Aku gak budek sama. Iya. Buatan apa saat itu? Gak obah. Iya, gak obah. Sama ya. Bu ya api anak guys. Nah jenang kenapa kok mau ijol beras kali jamu? Lah. Katanya gak bawa uang kok. Iya. Nah jenang mungkin gak pamanya untuk beras buatan nonton. Artonya buatan apa emang? Gak obah. Buatan apa? Walah, ketika itu. Separuh. Mbak terima kasih guys. Iya. Lihat grendel raya. Wes. Kalau bu. Nyapok. Masak mana yuk pucat semua. Nyapok. Ayai. Tasel. Yo. Yo, aku gurih wes to. Ayo. Semutan di kaplok. Tenang yo. Yo, semutan di kaplok yo. Kutek lo yo. Yo. Iyo, sayo. Nengting. Elalal. Kok ngremeh? Kok ngremeh. Iki kerara. Dengara. Ayo, dong ratong biar ayo. Ayo, jiro lu. Mas, manis ya. Walah, kok manis nih, kuih. Iya, Mas. Manis ya, Mas. Alah, yo, yo, klo. Mas, gimana cerita ya? Eh, pampang. Lajaran kertas kulo. Duh, pun kertas, guys. Lah iki mau cerita jare glundone sepet. Nggih. Sampeyan kertas ya pas aku tiba, Bu. Enggak ngerti lah. Kan cerita. Mboten antus sing nulungi kok. Lah mau sepi kok. Kayak kancaku sing cilik, ya tangane poklek, Bu. Ya Allah. Jadi saiki ora. Sik amputasi. Makane mboten nderek niki. Iya. Kene, Ci. Wes kene ae. Ayo, Ki. Ayo kek weh. Tahu sih. Tahu. Tahu. Nanti aku ge. Aku biasa enggak mlebu. Ya. Biasa enggak mlebu. Lah kowe goro-goro nek kaplok kok. Ngapo? Cinco. Tarai kowe. Alah, opo lah ngono kuwi? Hmm. Hmm.
Ai, jamu paitan. Apa suci? Bernapas salah, bernapas. Enteng aja. Amin. Paitan. Khasiatnya untuk menghilang kata kembung. Aku kembung dulu. Nah, aman kuwi, sering kembung iki pas kembung tengku. Wah, bahaya niki. Nek iki, Bu. Khasiatnya opo, Bu? Untuk gumbel lagi toh. Kulitnya ben cerah. Iki anu, blas kencur, Bu ya. Ora ile. Beras ndor. Wis ayo, wis. Ben cerah iki nek. Mbok go kungkung. Caulan. Iki sabetul apa ora, Bu? Sabetul. Nggih. Sing besar apa sing kecil? Sing kecil. Sing kecil apa enak, Bu? Anu. Nyapuk pertama aku ngombe paitan. Oh ya wis. Ora, Bu. Masuk pertama. Mau pertama mau ini. Ya lah mutah ngono. Rasa ekstrim, rasa ekstrim iki. Mentas cecek pedas. Cinyeter aku kan rada enteng kok. Eh, ngono ya. Ya yo no. Kayak betak kayak berlaka langsung tak ijolah, Bu. Nah. Berlaka kayak musibah gua sial, Bu. Iya. Ijolah. Ya ampun, niki entene beras. Nggih. Ndi kok? Pira pinten? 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 Nek ngangge arto pinten? Nek ngangge arto 8.000. 8.000 mau ndi ora? Entar to. Iku mau. Bon. Enggak sempat sing tak bayangno ya. Ora sempat mbok bayangno. Wes. Kok kepres kepres lah lah. Nyakete metu iki. Ayo. Nek dit prak iki wes iki 10.000. Ora 10.000. Wes beras wae no. Pun ngangge arto ngono. Nggih, bayarane. Nggih, berasa kangge sampean. Nggih. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Pun Bu, monggo nggih. Terima kasih. Ajak. Ayo, Le. Cilik, gak apa, Le? Ora ilang. Wah, sing jangkruk nih. Tarang jangkruk. Gak kira langsung ilang di. Lek aku kae, aku kae ngombene ra ditenggak. Ya. Seruput mendel. Malah nemen nek. Makane kocek. Licing yo. Iya. Enggak polisi tidur. Jangkruk. Iya. Iyo kok kok dicang lah lho. Yo ora apa-apa. Iki sopere kok iki pertama kali panganan piye. Yo cek ning ilat iki cek. Kok ilang-ilang yo. Ya wis ayo. Aduh. Ini apa? Semetak. Fresh ndo sehat. Mejak. Ini lek aci, guys. Yo ora. Mejak iki dulur kok ibu, Ji. Mejak. Iya, Ji. Dulur kok ibu. Aku kan mirip Mak Haji. Iya, kowe mbok yo nyempung-nyempung nek nyapu. Eh, mau ngehek lu. Bener matem, Dor. Bener. Di jajan lo. Yo sik tak cuku. Lah iki lho gedhi cuk kok geger. Oh iya, iya. Lah iki nek lah iki banyu-banyu. Lho iki Dor abung, Dor. Dan cukup ah. Jajan rasane jak. Tak jajal yo. Iya, rasane le. Oh iya. Rada nganu pra. Sing dhisik kae yo. Sing mbok pangan kae kok ngene iki. Masa iya? Selagi kae? Iya. Nek iki kan jambune ben. Ya wis ditebang kan dadi ruko sik iki ora. Semut tok. Mau aja mau. Lagi buka iki jendro ini saki Yusak. Semut e. Semut e yo. Buka jendro. Ora iso. Semut e ngor yo. Semut iki kabur ora perkara angin e. Perkara babana kok. Babana. Bar ngombe paitan ngene iki. Yo. Iki ora cak. Iki enak kan ne? Enak isine ora? Enak. Enak. Cak. Kecut. Kecut. Kayak sing dhisik kae yo. Paling kurang mateng lah sing apa aja. Ki udan-udan. Sing dhisik kan legi yo. Wek kuwi legi. Tapi yo seger rapi. Udan sepit eh. Udan sepet yo. Apa tapi seger lho yo. Yo ngene wagi. Tapi seger pas wagi lho. Ngetan eh. Heeh ngetan kok tuh. Oke, medgan. Yo bar mentem. Hmm, sapa? Mentem anu nang paitan. Iki ini lem juga. Yo, oke. Okay, hmm? Oke, okay, Bu. Nggih. Apa kunci apa kuwi? Tekan kunci apa? Pekarangan. Ini deh. Sultan. Ini juga saya kena ngomong sultan. Hmm? Hmm. Kok yo enak wit kok yo enak. Aku tak lagi. Nah. Sekarat kok. Bocah iki piye? Lah iya. Walah. Banyune ya kayak gak lagi. Lah tapi winginane ibu sik. Sing winginane lowo gitu. Lowo kipol, Bro. Tapi sayangnya emang karena lowo kuwi yo madu. Terus air madu. Tapi iki iso gede prawe ta gini. Iso lah. Ben yo sampe meneh, Dok. Apa ne? Isine. Nyek, mbok ngene iki apa sekok kuntang kowe? Dene sak meneh-meneh yo ning arep omah yo. Ora, ngene mandur iki mari iki wit iki cilik. Nek wae wis wuh iki. Pun iki iso wadot ora? Heeh. Wae wae ngono. Mas iki iso gudi kok ngene, Mbah. Sapa Mbah Juwer?
Kan cangkokan. Cangkokan iki yo kecil yo. Cangkokan kuwi kecil, dia udah berbuah. Wet kumbien kuwi cangkokan. Kuwi cangkok uti tapi yo. Gagal cangkok iki. Paling stek nih. Ora ora stek. Ini silakan karo kates. Stek pian udah yo kok ngomong. Ya bodoh. Cangkoknya umum-umum. Birahi. Oke. Okay. Iki dolan gene Bapak dulure Aji apa? Ora kaget dileran yo. Ora lele. Gak lele. Mbok wong tertentu. Apa golek gawakno bojoku. Oh iya le, eling mak. Yo yo ta. Yo. Gak ono pare iki yo enak pare. Di pare. Duh, jondor iki. Kok aman aja nolak. Yo ben iki kabeh ae. Omahe wong yo sawah yo mbok. Yo ora. Yo. Aduh gak lemah. Kenapa? Iya yo. Iya yo. Mas, ada, sake mau, sake mau. Ojo sak. Ndak nyapo lho. Kedi kerasa iki mau. Sake kerasa iki enak mau. Nah. Umpaan serongan ora kene. Ora apa-apa, kok yo ora bendino rene. Kurang tentu nek acik gelem rene nek. Yo ora. Soale kan karuwane kan rongos. Balik ning mriki. Piye? Haji. Terakhir iki mbek cacaki. Ini bener ning mlaku rono nek yo. Santai, wis dong. Barap enak kabeh lek ku aku. Sedambut. Kabeh pokoke ningali kon rene. Yo ya lah iki kan ora tipe. Kan ana ra tikran sak mo. Dan dari. Wis ra popo ndur ra popo. Ra popo wis ra popo. Sak si tok cung. Gege. Gede sesuai. Wes. Wes. Kok ne. Eh, aja kuwi tok mau nek mau dikeki. Ono no aja. Tapi mbok rujak. Burce enak iki, Dor. Lho, lungku cemilan kae. Jogo to ne. Lha iya. Kok iso? Kowe iki lho kok. Ya. Ono lah bang abang. Ya, podo. Iki lho, iki lho, Bro. Nah, iki pancen dipangan iki wonge lho. Iya, iya. Dipangan e, Dor. Ora iki. Eh, jenenge pangan pre, Mo? Dipangan bebek bering. Iya, lho. Bebek jugo kok milih-milih lah. Klo iki lho. Yo. Cilik-ciliki. Ya Allah. Aku ki njukuk sing iki kopi ya, Dur. Kopi. Kuwi teh, teh selop. Kayak iki kita gawean de alam. Oke. Mau kita ngene lagi mau kan mau ndur. Ya. Gorena oleh mama yo dapat. Nggih, nggih purun. Masak apa, Bu? Mangsa. Sampai enak, Bu, aku. Saya juga tawanin tak inggo malah. Mending Pak Meten do telepon apa? Betul meneng kowe. Meleh sal. Yo oleh ora dipangan wonge kok. Oh iya. Iki dingenge ndeknya wit go intan kabeh kalau gak sido. Menang masaci rene aku ngono. Nek kan jire kae takok kalau. Yo. Kae biyen pancen. Aki request nang Haji, Bro. Lah mau jalan-jalan kok. Daripada gak di tujuan ajak. Rene. Ayo gak ayo. Ayo. Wis lah ra oleh yo, Bang. Yo lambe. Kok ayo. Napa? Iki kebun binatang. Iya, nek macane ndek. Gitu lho, Bro. Iki gini lek. Iki yo gini wong kabeh, Ci yo. Hah? Iki lemah iki sirip-sirip. Kapan pora, Ci? Jadi petok paling wong. Makane ndek biyen ya, Ci yo. Eh, Dor, ya, Bro. Dia kok no. Cek ya. Anggur mlebu hutan-hutan iki rawan, Le. Yo. Iya. Ayo, Ki, ayo. Jogyo pondor ngono gak kaget nek. Iki kekayaane apa jenenge Bu Haji, Bro? Ndek brene makane pas perang, Mbah Haji kae bingung ndek ndang. Matoki lemah yo, Praji. Dari yo. Mo, iki tanaman, Mo. Tanaman iki kuwi ndang jaluk golek anu, pucuk merah. Lho, iki wong usaha, Ji. Usaha. Gak aku. Ketok iya. Usaha mo iki. Heeh. Wong diono ngene iki yo. Heeh. Pucuk merah, Mo. Gue iki sampe rene sawahe kono. Iki, Pak Embam iki. Hah? Eh, mek mesak klaras dulu, Mo. Mesak tundun, Mo. Iki sing ndil, Ji. Iki arek kowe iki sing ndi? Lah aku pengen sing ndi? Ya roh, sing kepengin kowe. Lundur tuwek, Dor. Gak bahaya kan. Kalau ijo ae. Iki lho tuwek. Iya klopo ijo iki lho. Lah iki matamu lho, iku janggel e. Sing ijo lho, ndi? Sampe mendem iki klopo ijo. Iki lho, Dor, kantor, Dor lho. Hah? Lho, aku duwe kok nomor. Duwe? Cuma enak peralek. Kalau ondo. Cuma enak tuh yo. Iki londo enak ondo ni. Enggak ondo lo. Enggak ya sarat-sarat le. Rasa ngawur tu tiba. Gue yang tadi kamera mati tu bang bos tinggal. Kau dah gue yang kian. Sebab.
dia mah ada bu kayak gini, kue rono. Yo, kue lo gede, kue lo. Cikalan ni. Orang cikang gerak cikwin tak usah. Yo. Di. Aku suwira tau ini. Masa iya? Nyasi. Jaki lo, awak cili, ejak. Dipasang oh, sing penak mau. Sori iki kok ambles, Bu. Sori, sori. Ya, lho, lho. Mati ngene. Kapopo? Ngene kudu. Kurang munggah. Oh, ora ile. Tenang ngene lho, ngene. Eh, kurang munggah le, le. Ngene le, kowe pemateni aku iki ketok. Tenang le, pemateni aku kowe. Dhuwur kulo lah, ngono. Nek ojak ning ini kulo diantara. Iwo diantara ngiwo kulo. Cok pinter kabeh lah kulo. Lebon kono. Slep. Wes, ge ondang. Tapi ini sore gue enggak lo. Wes apa pro glitak lang gas. Untuk konten. Ini berapa? Alah tanamane ronge rusak nek kates poklek. Yo. Lah iya. Wes gak gejak kok swimen iki kapodan. Wes ora melok aku. Jelas sungkrap engko. Cari cengeng. Kalau mau kalau mau, segede-gede jak. Iya. Terang ya. Dua, weng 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 weng. Diuntir aku mau cucuin. Ini cara doar tampani. Lo sama bentuk blok DB. Tampani ya mau. Sama nunggu tampani kenger. Gembok lele, gembok mau. Lo ngelopor deh gembok. Aduh. Orene. Orene. Orene isi. Maksudnya orene banyune. Yo enak. Menenge. Orene. Mbok sing iki kono. Yo. Yo ora. Kejo sap banyune. Iya. Eh, lele, lu kuwedi gitu lho. Kuwi klopo pon wis. Klopo. Eh? Wis apa iki jupunan iki kakek. Aku tau sing kuning kene Pak Es bek yo. Wae cikri e. Yo. Aku nyolong mek mandor mek jal duwe wiwit. Wis. Ayo. Sowi jan. Ini mah penak kok. Mesti tenang wae pengen golek bakul-bakul karena memang wangel bakule yo Pramo. Yo wis golek iki mau ae. Wis, eh boh karek kowe. Wis yo. Wes le. Berasmu kuwi gowo bae. Yo. Gowo ning bajet terus, terus wakwene wong dikekno. Kan kita niate berbagi to. Berbagi. Ora cuma pengen entuk konten iki enggak. Enggak. Maksudnya yang mau kan ora bar to. Yo karena memang golek sing pantes guys. Wes. Telu kok papat lele. Aku rasa. Enggak wes ngombe wong telu kok. Lho. Ombe wong telu. Iki mbok mulai, yo kok mulai. Kok mulai. Ayo. Ben maaf. Lah. Iya, kau mulai. Kau mulai. Yo, posisi telu ah. Yo, yo. Wah, lah. Yo, ngundah ki. Pengundah le. Kau canda isu le. Yo, aja kerle. Tata siapa? Kau kilo. Tata kerama tinggal ya. Yo, ya. Papa to yo. Apa? Lagu lu macam lu tak kuning. Yo, kau. Kalau kuning mau, sedih mau. Ki projak. Wah, ya yuk capra muka, guys. Wes, Ji, sing karo Ji, si jengah. Ayo. Wes, kok malu. Wes, bro, wes. Lanjut, Jo. Ayo, Ge. Mas, dengarke. Wah, kok watu. Iyo, klopo. Kok ora mawat. Lu Ji tambahi yang ayo, penak wes. Wes, kon. Ben dindung wong telu ku lho, enggak usah, Ci. Apa rene ku? Ya iya. Pun bu, ketan sabu. Oh, ben rapena. Rapena tambani. Wah, krecek. Nah, ndur. Tahu. Balik. Jeru yo. Jeru.
Sing tak pinginan lho, Cik Panjang kok enak banget. Iya, sing pas pinginan iki yo. Iya. Kan lu wuki iki. Sing juga wah. Sing juga. Iki jane nek bolo kali boleh apa? Kasep. Iki ono to. Kak. Ini benda kok kena nopa, apa watu? Wis tekan klopo ku. Wis. Tekan klopo. Geni li. Klopo ndur kuwi. Degan banyune. Krambil. Nah, iki. Saya sampeyan kerja. Mosok ana. Ya kan mbok cokoti biji. Kowe biasa. Cak iki lho tau nyokoti ndek. Iya. Ya Cak, dia kita mbok cokoti Cak. Ngosel-ngosel kono. Cak silat biasane yo. Wes iki. Ngene. Iki tuwe endo mosok. Tuwe. Iki koyo umur piro kok iso sunat puro? Ya ora. Wes klopo. Wes tuwe yo. Klopo le nganggur iki. Cak iki Cak. Dia bilang ini Jaki tahu gak konten ini kita coba kau tidak? Iya Jaki. Untuk merangah. Kayak jaran. Terus tuh yang malah nol dulu. Langsung Jak. Lalu cokot Jak, ini Jak. Terus tuh yang malah. Biasanya buat cokot nol Jak. Le, mau benda kayak mau cacing kena. Caranya gini masih salah. Yo. Wih kok kena jempol enam hilang malah. Lah yo. Masuk kita tuh buat sih. Ojak kakek, Bu. Mun Bu, jambune Bu. Ojak kakek nek pemanan sithik le aku sak meneh tok anu. Dapuran le. Iki terus dadi nopo? Iki dadi kelapa dicikalan iki le. Cikalan iki. Ora degan. Delo, degan iki kemlamut iki. Kacang kita cili mah iya nyapa ada yang cucuk nak aja sih cucuk apa nih sih pingguan gercetak nih tadi ya tuwek bah ketuwekan waduh tuwek pun tuwek cucuk cucuk mana jangan buat tempatnya dipanen tuh bu ngeten iki mboten parah dipanen. Leter. Wis cuce iki mbok cuci kabeh. Apa iki geblak glundung? Cuce. Cuce nyapa lho. Mbok kupas iki mbok parot. Piye iki? Cuce cuce cuce. Cuce jajal. Jak. Atas iki Jak. Wah iki iki ki ra tau gudalan bendu. Hoi nek biyen nek sing kuning kayak dicucuk muncrat tak lo lah ya kan gong anu iki wis walah iki kira ada ora ada dudu iki klopone pangker minen iki kowe yo klopo tuwek jere sapa iki ndur klopo tuwek mari kerminen lah mak nek jangan nganu kae kermita mas kan cepan iki ne klopone cek nom tapi klopone cek nom cek nom bu ning ini bu nate kok lek umur piro nantinya enggak ah ajal yo yo bismillah ger tuwek di mbok lha pile rasane jajal jajal mau jajal mau bismillah eh aci lah aci ae sih ya pile rasane mau yo kok klopo ae banyu klopo iki wes wes sampe ka nyapo nyapo santet temen tak luntur nyah jajal satu jajal bismillah bro oh lo ini kadunung. Ger. Ora usah cuci. Wis cuci wis cuci. Wis cuci wis. Wis pun Bu. Ger. Saya letak bacok aja. Botok enak. Mari mari mari. Penyu nicik sik sik. Leru. Tapi ngorok. Heeh. Tekno jak. Ger. Walah segel le. Ger. Dis bacok. Makane cangkem. Iki lho. Nyuci nyuci. Dan apa baca ning ngarep ngene iki ndak. Wala, lu ning ngarep dhewe. Dicucuk iki. Gak tau. Gak tau. Gak tau, Bu. Oh, gimana aja. Wala, lho, kene iki sotenge. Lho, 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 ngajak. Ki men kerminan. Yo, Jak. Wala iki cikalan, Bro, nek iki. Iya ora. Hah? Wis santai lah. Eh, cakar mau makan mau, makan mau. Kene nek kerminan iki dicidin lho, mau. Cek nom tapi yo. Heeh. Cek nom. Jak.
piye lek koyo peduyan kowe. Aja pangan panjang panjang urung ketok cak. Banyune jek akeh lek. Iya jumbe. Alhamdulillah. Topine koyo seng ketra angin lho. Cek, tahan kurso. Iye. Nes kupili. Aji. Gak wes ampun bu niki kok anu ni ganyangi cikalan iki Mas. Oh, cek enam. Cek enam niki. Cek iki. Cek. Oh, dulu mana mana canggih betul. Tak ke? Koro, akhirnya. Oh, koro imen ni. Kita cuba bro. Cuba ini. Wah, kak. Wah. Wah. Wah, cak. Wah, tak singan ni, kok. Ayo, nak maghrib? Nak maghrib tu? Apa? Untuk pulang buat dingin? Apa? Temang aje. Boleh aje.